Berita tawuran buka pojok kampung dino iki ning arek loro bakul tahu ambek bakul sego bebek nang Surabaya bengep kabeh awake sakmarine ditawur gerombolan arek-arek enom sing dibedhek pesilat. Papat pelaku kasil ditekep polisi sauntara welasan pelaku liyane mlayu. Anggota Polsek Sukolilo kasil nekep papat arek enom anggota perguruan silat sing nyancak melayu sakmarine nawur bakul tahu ambek bakul sego bebek nang Dalan Arif Rahman Hakim Kecamatan Sukolilo Surabaya seminggu kepungkur. Sauntara 11 pelaku liyane kasil melayu tepak ngeruwi ana polisi teko. Papat pesilat sing kasil diamano yaiku Rizky umur 20 tahun, Faiz umur 19 tahun, Zen umur 20 tahun ambek RD arek sekolah sing umure sik 16 tahun. Kabeh pelaku langsung diamano nang Mapolsek Sukolilo Surabaya. Perkara iki dibedhek ana kaitane ambek persaingan antar perguruan silat. Salah siji pelaku, Zen, ngaku dhek salah sasaran. Dhek ngira korban teko anggota perguruan silat liyane. Njekethek korban tibake bakul tahu mbarek bakul sego bebek. Akibat kedadian iku korban Mustafa sing umure 19 tahun bakul tahu ambek Rofik umur 23 tahun bakul sego bebek bengep kabeh nang pirang-pirang bagian awake. Kaya nanggung jawabno kelakuane, papat pelaku iki bakal diproses hukum barek keinjem hukuman 5 tahun dibui. Juli Susanto, JTV.